Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumlah pengunjung kalian ingkang jawab salam dereng imbang. Sepindah malih ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing bagian wingking, sing pada ngadek dereng jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarona bittiba'ir rasul. Asyhadu an la ilaha illallahul wahidul ghafur. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa man tabi'ahu ila sabilis surur. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Sa'adatul kurama masyaikhonal a'isah, sagunging para alim ulama, para bapak kiai lan ibu-ibu nyai, bapak haji dan ibu hajah, tokoh agama, tokoh masyarakat, imam masjid, imam musola, pengasuh pondok pesantren, pengasuh madrasah diniyah, pengasuh TPQ lan kiai-kiai sanesipun ingkang boten saged kawula sebat setunggal-setunggalipun, ananging boten ngirangi hormat kawula dumateng beliau-beliau menika. Lumantar dumateng Bapak Camat ingkang kawula hormati, ingkang kawula bekteni beserta jajaran Forkompincam, Bapak Kapolsek ingkang mewakili, lan ugi Bapak Kades saperangkatipun, Bapak Kadus, Ketua RT, Ketua RW, BPD, LKMD ingkang kawula hormati, segenap panitia terutama seksi wedang. Ini sing penting ingkang kawula hormati, hadirin hadirat yang kering dan yang gembrot, nahdiyin nahdiyat, ansor fatayat, muslimin lan muslimat, ibnu lan IPPNU, poro bapak, poro ibu, poro sederek, poro sedulur, sing dep lan sing duwur, sing buntek lan sing pendek, sing ngantuk lan sing melek, sing mancung lan sing pesek. Alhamdulillah. Anu pesek walhamdulillah. Apes nih. Alhamdulillah sinaoso dalam keadaan redup peteng. Wis peteng kiyaine ireng. Ya ora katon ya Bu ya. Kula katon apa mboten? Ketinggal mboten? Ketinggal, sebab kula sanes makhluk halus nggih. Ibu bapak ingkang kawula hormati, ada tiga pengorbanan Rasul sebagai bentuk kecintaan datang umatipun. Yang pertama, Rasul menghendaki keselamatan dan kebaikan umatipun. Tiang ingkang berjuang menegakkan keadilan, tiang ingkang berjuang menegakkan kebaikan, niku mesti akeh wong sing ora seneng. Mulane kula takon teng desa Kalimendo mriki, sapa wonge sing urung tau ngrendengi maring lurah? Ngajung. Lurah kowe isine kudu grendengi tok apa maning sing ora nampa bantuan. Sing ora nampa raskin golek grendengi yakin. Kaeh ana sing pada kerja bakti, sing pada nampa bantuan. Niku ning Purbalingga, Pak.
ni kene ta anu bibite sekang kene ko lomong gelange begedene sepelek becak ko ngakune fakir miskin. Justru nek sing ora nampa bantuan berarti didongakaken kon dadi wong sing sugih. Mulane nek gelange gedene sepelek becak ora usah ngarep-arep bantuan. Mulane wong sing ahli surga dudu sing gelange gede, tapi wong wadon sing gelange karet. Krungu, Bu? Sebab biasa rata-rata ning Purbalingga wong sing sregep yasinan ya wong wadon, sing perjanjenan ya wong wadon, tapi mengko bar yasinan bali ngomah cokan metu etungane. Pak ngomongi anapa ngeneh kupinge sing perek. Aku miki mangkat yasinan, Pak, tek etung wong sing mangkat jumlahe 40. Krungu, Pak, sing ora nganggo gelang nyontok. Rusak kakaknya kaya anu nyatai. Mulanya Pak, nek wong wadon lagi stres obatnya gampang, Pak. Kepriwe carane nek wong wadon lagi stres, Pak, jajal The Jack Maring Mall. Ya Bu ya, dan culak kencul konjikot sekarpe dewek, Pak. Insya Allah stresnya hilang, pindah maring bapaknya. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi wong sing paling apik, tetapi disetel nang Gusti Allah anane Abu Lahab, anane Abu Jahal. Niku wis dadi sunatullah, Pak. Yen ana sumur mesti ana paceran, nek ana kiai mesti ana sing grendengi. Apa maning kiai kok ngimami tahlil kedawan remuk de rasani ning makmume. Mulane tulung kiai sing ngimami tahlilan aja kedawan. Mulane sedurung ini mami tahlilan nge apa tilik mari buri dingin rika masak apa yu angger masak iku wak sapi niku kulit tahlil didawa bongani wak sapi sih angger anu ayam sayur lah seprapat jam bae ora apa-apa. Bu, 13 tahun lamanya Kanjeng Nabi berjuang wonten ing kota Mekah, tetapi justru banyak orang-orang yang memusuhi datang Kanjeng Nabi, sehingga Kanjeng Nabi memutuskan hijrah wonten ing Thaif dengan harapan teng Thaif niku disambut kalayan senyuman, disambut kalayan ramah tamah, disambut dengan kekeluargaan. Tetapi justru sebaliknya, di Thaif Kanjeng Nabi disambut kalayan kotoran unta, disambut dan disambet kalayan batu kerikil, sehingga Kanjeng Nabi tubuh yang mulia bercucuran darah. Kanjeng Nabi menangis, Bu. Kanjeng Nabi matur kalayan sahabat Harisah, wakil sahabat Harisah, saya menangis bukan menahan pediknya luka yang kuderita, tetapi hati ini sedih. Mengapa orang-orang Thaif tidak mau memeluk agama Islam? Akhirnya malaikat Jibril saking gegetene, gregeten cara mriki nopo? Saking gelone. Gelo apa? Gelo niku bahasa Inggrisnya the jengkelin. Wong ngene sincokan ana sincokan gelak. Sincokan butengan apa ora? Buteng cara mriki nopo Pak Camat? Wong buteng kowe ora bakal mlebung surga. Sebab nek wong buteng mlebung surga, dikhawatiraken mbok ngamuki batire. Wong malah ahli surga bingung ki sapa nu kaya iki dilebok-lebok nang meneh. Bu, ternyata disetop oleh malaikat ketika malaikat Jibril mau menimpakan Gunung Uhud gongan tembong Thaif, disetop oleh Rasulullah. Jangan, malaikat Jibril. Jikalau orang-orang Thaif ini hancur, siapa yang akan menyembah Tuhan? Tidak ada generasi yang akan diturunkan. Cukup didoakan Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Mulane ibu nikilah kesabaran Rasul. Kita lan panjenengan kan mencontoh uswatun hasanahipun Kanjeng Nabi. Mulane kesabaran niki sing jarang diterapkan. Mulane kira-kira nek ning rumah tangga si marakna ora sabar wong lanang apa wong wadon? Bu,
Nyong takon mari bapak kek sing cokan marak na ora sabar wong lanang apa wong wadon? Bu, sing cokan marak na ora sabar wong lanang apa wong wadon? Kunci kebahagiaan di rumah tangga adalah ibu-ibu pak. Mulane tulung pak aja cokan maido karo wong wadon pak. Sebab wong wadon kuwi wong sing pegaweane akeh tapi ora katon. Kuwi tepuk. Tapi sering depaido ya Bu ya. Nggih. Berarti tukang depaido ya wong wadon kene kali mendo. Tapi sayang wong wadon anggere nyambut gawe mesti karo ngomong. Barang iso soi piring, ya ngomong aja dilakoni tapi ngomong niku wong wadon. Kaya kiye piring jeracah anggere nyong sing orang iso soi ambut utuh. Karo mentas-tasi pemean ya ngomong aja kiye pemean bilang-bilang anggere nyong sing orang mentas-tasi ya utuh. Umah pating berak-rak anggere nyong sing orang rapi-rapi kaken ya utuh. Bocah meleng-meleng anggere nyong sing orang ngedusi ya utuh. Karo nyapu ya menceng-menceng lambene kaya kiye umah kotor anggere nyong sing orang nyapu ya butuh duit dirang-dirang anggar nyong sing orang ngentong-tong naya kok ngetek lah pak sabar pak bukan yang ngerjuai ngoni-ngoni kaya gue ini ku jajal demacakna ayat sumun bukmun wumyun Allahumma sholli ala Muhammad jalla ku kolosetu mengko dari duet ya kolaborasi mengkuat lompet dibagi Allah Muhammad ngantuk mboten bu nyong tertakon angger urung ngantuk temenan angger jawabane genah berarti urung ngantuk wong sing gelem ngaji langsung ngantuk karo wong sing ora gelem nekani pengajian apik pundi bu apik pundi apik sing gelem nekani pengajian tapi langsung ngantuk anu apik iki monggo sareng-sareng ngantuk nggih uswatun hasanah pun kanjeng nabi niku kesabaran yang luar biasa suatu saat nalika rasul sambet ngawon tenaken rapat kenegaraan teng mriku ya Allah wonten ujuk-ujuk ujuk-ujuk cara bisa berikin apa? Ya ujuk-ujuk pokoknya ngerti orang ngerti manuk karo nyong pong sing ngaji pidato nyong iki ujuk-ujuk karena pong alasan pong badui teka begitu teka teng mriku orang ngerti sopan santun orang ngerti akhlakul karimah pong badui alasan mau langsung pipis pipise ngadeg teng tengah-tengah masjid nalika Rasul sawut ngawon tenaken rapat kenegaraan spontan sahabat Umar menghunuskan pedang disetop oleh Rasul sahabat Umar biarkan orang itu pipis coraken kon nganti tuntas tas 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 nembe begitu tuntas Kanjeng Nabi perintah maring sahabat Umar konjikot air gue
Anggap orang konjikot air. Konjikot air pinten-pinten ember lalu dikerucukaken, aneh ya bahasane ya. Spontan wong Badui kagum terhadap akhlak Rasulullah tanpa kekerasan, langsung orang Badui masuk agama Islam. Nikulah akhlaknya Rasul, nikilah akhlak yang diterapkan oleh ulama-ulama kita, oleh kiai-kiai kita, kiai yang ada di wadah Nahdlatul. Bu, ibu, mulane bu, dadi wong kudu sing sabar, aja cokan jengkel. Wong wadon angger lagi jengkel pak, tanda tengreana loro. Siji wong wadon angger lagi jengkel, ditakoni babar blas ora gelem semaur. Wong jengkel nomor loro ne turune nang pangkem. Kemurep dijlimpat ora tenang. Nyong yang ngimu siji niku pak. Jangan kalau dijengkel mau wadun apa-apa ada sumur kabar turunnya kemurung apa tekon dijengkel ini kok batik gampang pak nah bojone lah dijengkel turunnya kemurung mangkep-mangkep dijengkel orang kena obatnya gampang jajal bapaknya ngomong ning pinggire kasih duitnya sapa ngeletak ya hahaha tangi apa orang? Tangi dong wadun pancen mata jajal takoni yang ger, wong wadon ngerek kono tengah-tengah iki pinter banget. Jajal mung milih pundi nek ibune kon milih antara duit 10.000, duite anyar mambu lengawangi karo duit sing 1.000 anu wis lecek kuyuan wedhus. Milih pundi? Kanjeng Nabi akhlaknya luar biasa. Sehingga karena Nabi sallallahu alaihi wasallam la yuhadditu haditan ila tabasama, Kanjeng Nabi ora tau matur karo sinten kemawon kecuali disertai dengan rasa senyum. Dadi ora tau marah, mengajak kebaikan pasti dengan kebaikan. Bu, jenengane si urip. Kanjeng Nabi nek ngendika senyum, mulane wong niku kudu seneng senyum. Nek wong seneng senyum, hatine niku bahagia, niku wajahe mencangah. Kaya Pak Camat niki wajahe mencangah. Jajal nyong takon Pak Camat karo nyong ganteng endi? Jujur wae ganteng endi? Nenek ya tuwa-tuwa. Wong ini jujur-jujur banget ya Pak Camat. Wong ini yang gue bunga-bunga nyong, gak tak kiai kayak gue lah. Gue bunga-bunga nyong, senajan nyong menekel kayak dia. Tapi apa pak? Angger disyukuri menekel lah tenang gue lumang yang nanggu. Dua ibu jombok ireng pak. Biasanya rata-rata bojo sing ireng ala niku menurut survei LSI angger nyambel enak. Tapi sing bobong kok kaya kiye, kae nyambel amet kae. Mulane angger duwe bojo kok ireng ala angger nyambel enak, disyukuri pak. Pandanglah sambelnya, jangan memandang wajahnya. Terus ngomong maring ibune, bu, ternyata sambelmu lebih cantik daripada wajahmu. Jadi bapaknya niku kudu seneng menghibur karo ibune, mau amet enom. Kepengin amet enom, bu? Anggernya ora kepengin, angger amet enom tuane gelis. Bojo kok sering degeng kaki, niku cepet tua kok ndirine cepet ambrol. Mulane nek duwe bojo kok kepengin awet, keton ayu, nek bojone ireng, niku ya di apa dihibur. Lagi dialak-alakaken ning wong pak, nyong kok jere wong-wong nyong ireng, apa nyong ireng temenan pak? Bapake kudu menghibur karo ibune, bu kok sira ora ireng ora, mung geseng. Kanjeng Nabi memanggil istrinya ya Khumairo, wakil wanita yang kemerah-merahan.
orang tahu memanggil ngerti bojone buntep getek ngene-ngene tek. Orang tahu. Mulane nyong memanggil istrine niku mesti dindaku yang tersayang. Macam nyek ya bojone no api. Menuruti nyong, penganane kaya kuwe. Bojo anger lemu disyukuri aman. Duwe bojo kok lemu alhamdulillah bojoku lemu. Anger ana banjir orang nganti golek di pelampung. Ana banjir bu kok kemurep bae. Duwe bojo kok cilik dhuwur ya syukur alhamdulillah bojoku cilik dhuwur lancir ana boh lamati orang nganti golek di anda. Bojo kok irunge pesek ambekane awet ora cepet mati. Kepenak nggih Bu. Bu. Ternyata Kanjeng Nabi niku kaya niku. Tempuh mate begitu melase luar biasa. Sehingga nalika detik-detik terakhir pengorbanan Rasul niku telah menanggung rasa pedihnya sakaratul maut iku mate, Bu. Dadi nalika Kanjeng Nabi badhe seda nggih. Kipong semene kabeh badhe seda apa mboten? Tanda tengere wong arep mati wis perek kematiane kita wae bocoran siji wong wis perek kematiane niku wis kelalenan dadi wong anggar kelalenan aku sarap mati niku nomor lorone wong wis perek kematiane niku anggar jagong senenge sendean anggar jagong senenge lendean coba so, sinten sing lendean mulanya nyong kantin mau boleh jagung ora sedean sebabnya apa kiane dawa banget tak pakai nyong cerdak mulanya nyong jenengnya sahman sah kwe wis sah mat kwe dawa jadi nyong wis sah jadi wong dawa mulanya ndak baik tekan seprene Bu jadi kita lan panjenengan niku umate Kanjeng Nabi arep persis ditulungi nang Kanjeng Nabi bahkan umure ya ora adoh sekang Kanjeng Nabi mulane kita bersyukur sing dadi umate Kanjeng Nabi yang begitu jauh dengan Rasulullah yang begitu jauh dengan Arab Saudi tetapi kita purun iman dateng Gusti Allah dan cinta dateng Kanjeng Nabi mulane satu-satunya Nabi dan Rasul sing asmane dijejerakan karo sang Khalik niku namung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih menika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bahkan nalika kalau sak manten Allah nate ngendika akan Muhammad akan kutimpakan musibah dan bencana di kota Mekah tetapi karena wa anta fihim di Mekah itu ada engkau Muhammad niscaya musibah dan bencana niku dipun pundut manih dening Gusti Allah Arab niku ya Allah karo kota apa desa apa niki Kalimendo niku acok teng mriko bu walaupun Islam dilahirakan teng mriko wis ora ana majlis sing kaya niki teng mriko yasinan nganggo speaker wis ora oleh mulane siji kita bersyukur dadi bangsa Indonesia pramilo NKRI adalah harga mati nomor lorone bersyukur dadi warga Nahdlatul Ulama Bu nyong alalah kaya kiye niku alhamdulillah niku wis haji jenengan pengen aja kemuncul nyong haji temenan lho apa ngenyak orang yang potong aneh apa jenengan pengen gaji apa orang ya daftar alhamdulillah kulung pun haji niku nembe sepindah bu niku begitu haji niku ya Allah pong sing paling angres ditangisi niku mau marep haji mulane pong niku angger ketemu terus keton alane angger pisah niku keton api kebu mulane sekali-kali ibune ngilang bu Nabi Adam karo Siti Hawa begitu cintane digoda dening iblis
Iblis niku asal kata ablasa yublisu, artinya makhluk yang menentang dan napa putus saking rahmatipun Gusti Allah. Begitu menggoda dateng napa Siti Hawa, Siti Hawa niku kepencut memakan buah khuldi. Akhirnya memakan buah khuldi dong dedahar teng Siti Hawa, nyangkole teng dada, pas terbelah menjadi dua. Untung nyangkol teng dada ya Pak, ini teng dengkul apa rekasa. Nalika Nabi Adam dahar buah khuldi iku nyangkole teng tenggorokan, mulane wong lanang nikine jendol wonten manike, mulane mungkin berkondur Pak anak khuldinya ora jajal degrekap ibu. Lah begitu kaya niku teturunaken saking surga dipisah selama 100 tahun. Kangen Pakku. Wong anggar ketemu keton alane, anggar pisah keton apike, nyong si umur-umur iku ditangisi bareng arep mangkat kaji. Biasane ning omah go perintahan tok. Wong liya teh yo nganggep nyong jeng kaya ki gagah, tapi ning omah biasa go perintahan. Nanti karep kaji wong pada maca la baik Allahumma lambaik lambaik la syarika la besar Allahumma lambaik lambaik pada nangis kabeh bu sing paling nangis gugup-gugup panter iku bojo kula nganti nyong dicekel seret banget beye kone nganti nyong tegang ambekane niku gugup-gugup nangis begitu nyong terbang saking dono hutan dumugi teng Jeddah Arab Saudi 15 dina teng maktab teng Mekah niku teng maktab niku ya Allah aneh bu. Anak pun desa kaji, begitu kaji bahasa Arabnya orang mateng. Niku orang jaluk kue dan kopi. Niku orang ngerti bahasa Arab, jadi ngomong maring resepsionis. Ya Habibi, tapi ngerti kue dan kopi niku bahasa Arab kok wah. Akhirnya ngomong, ya Habibi, oke duit dan kopi ya. Kue dan teh ya orang lah. Jadi ya Habibi, kok wah, jaluk kue dan kopi. Tapi gue kaki-kakinya bingung, kopi panas apa ya bahasa Arab? Akhirnya, oh iya, gue manggil orang ibadah Arab des lembokakan ning neraka jahanam, berarti jahanam gue panas. Akhirnya ngomong, kok wah jahanam. Akhirnya pelajar hotelnya ngomong, anta majnun, anta gue kok majnun gue gemblung, anta majnun, kok gemblung, jawabnya naam. Iya, kan orang ngerti sih. Akhirnya wong loro mbah-mbah jaluk kopi sing panas bingung. Akhirnya wong cangkir apa ya? Oh loro kuwi anggar sembahyang subuh rong-rong kangat, berarti anggar loro rong nata ini. Akhirnya ngomong, "Kok wah jahanam rong nata ini." Atat majnun cinta, naam. Kok gemblung tenan iya nong gemblung. Nanti bu turuning maktab niku ya Allah. Orang tanya turun lampu, terus akhirnya perintah kon mateni lampu, bingung lampu bahasa Arab apa? Oh lampu ke padang, berarti padang an-nur. Akhirnya ngomong, hada an-nur, an-nur, an-nur. Kalau kayak gitu Mas Beko dungsek. Akhirnya mati apa bahasa Arab? Oh iya, gening desa, angger mati berarti anak pengumuman wong mati, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, dia ngomong hadza an-nur inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bu, ke bahasa Arab. Bahasa Arab yang pedang bening langka tehe. Bahasa Arab kenduk apa? Alladzi yakhruju min silitil ayam. Bu, ternyata betul. Mulanya kan bersyukur ya Allah. Kita sing jauh dengan Arab Saudi, kita iman cinta datang Kanjeng Nabi. Niki sinten jasane para alim ulama, mulane ahlus sunnah kita lan panjenengan manut karo Kanjeng Nabi, wal jamaah kita manut karo para kiai. Mulane tulung aja cokan grendengi karo kiai.
lan sing iman karo kiai nek kepengin selamat sering cekelan karo sarunge kiai nek panen terong kiai nek diterongi, panen lombok kiai nek di ya panas ya kiai. Bu, ternyata 15 hari termaktab yang diantar teng Padang Arafah. Begitu teng Padang Arafah itu terjadi badai pasir yang sangat luar biasa. Akhirnya kulo perintah mari jamangai sedulur jajal adan. Ternyata adan niku pada adan kabeh badai pasir Mekah diadani meleng-meleng tok. Kaya wong kene lah krungu adan ya tak kontes sing adan sapa. Akhirnya kulo perintah jajar sedulur maca ayat kursi bareng-bareng maring arah empat arah penjuru. Begitu maca ayat kursi niku badai pasire reda. Begitu pada pasire reda niku kan tendane ditutup wong niki pada munggah habis kok pasire. Akhirnya kulo sembahyang maghrib nggih dijamak takdim antara isya karo maghrib. Begitu lagi takbir Allahu Akbar badai pasir niku teko maring sing langkung ageng. Akhirnya nyong mikir gimana kok barbang tekak surat tekak dawan repot lenyong kalau mikir nanti bolongan tendane maksudnya kira-kira berenyong layu dingin sebab rata-rata makmum siki orang mikirna keselamatannya imam umat seniki orang mikirna keselamatannya kia kiai. Contohnya apa? Nyong tahu lagi pidato berkobar kayak kia nyong arep dantuk tawon dijorakan malah nasi ngomong jajal kiai gantung tawon pasah kapora itu kiai kok gue jajal-jajalan nih gue. Nah begitu kaya niku temenan bu niku badai pasir reda kulo bali ngumah kulo kan ala-ala guru bu aja nengek nung guru gitu niku begitu lan rata-rata wong wis bali kaji niku kan pada ngalap dongan di pak bu sebab dongan wong wis kaji kurang 40 dengan niku mandi. Ternyata ning sekolahan niku anak bocah kesurupan. Mripate mecicil arep merah gurune. Guru-guru liyane ora wani sing nulungi, akhire dempakna maringi nyong, gresi ora enak maringi nyong. Pak Samat, jenengan kan jere bali kaji. Lho, bali kaji temenan kok jere. Jenengan kan jere dongane mandi. Lah nyong jawab, lah ora lan liyane bae, sebab nyong mikir anggere ora mandi kan nyong isin. Kok ora temenan kok iki? Temenan dong dong pergi orang merah akhirnya yang nekat mau kayak hutan ke Padang Arafah ayat kursi bisa gue meredakan murkane gusti orang ada cekal bun-bunan cek tak macam ayat kursi tapi yang kalau siap-siap ya Allah ilah maksudnya naik merah yang langsung kok temenan begini Allah ilah gue panggil koyum lah tak hudu sinatu wala nom lah gue mati sama wati wa mati akmah dalam dia semua mendaulah langsung reda bura bu bulannya tulung nak ibu ini lagi dapat cici nining bapaknya dan cekel bengun bunanya cek kalau macamnya itu Allah ilah gue panggil tapi kalau persiapan kok orang anin lagi Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, dalem pak, ibu ne, bapak ne, nalika detik-detik Rasul niku badhe wafat bu, niku Kanjeng Nabi dipun paringi gerah rumiyin bu, bahkan Kanjeng Nabi boten saged imami sholat subuh. Tembriki jamaah sholat subuh pripun penuh nama boten penuh nih nembir tekan lawang nih tekan teras nih akhirnya ini main dewek-dewek mulanya arsitek masjid teng desa Kalimendo ini bukan arsiteknya pinter epol mesti gawe masjid orang pinter sekarang di gawe masjid semana orang tahu bek berarti arsiteknya pinter repol nih nalika Kanjeng Nabi pada seda mboten saged ngimami sholat subuh sehingga Siti Fatimah mengabarkan kepada para sahabat sahabat Abu Bakar untuk mengimami mengganti Rasulullah. Ketika sahabat Abu Bakar niku pada mendekat datang mihrab datang pengimaman sahabat Abu Bakar gerung
nangis sebab biasane wektal subuh niki, nikilah tempat Rasulullah ngimami salat subuh. Boten berdaya, Bu. Niku cintane sahabat datang Kanjeng Nabi, mulane karena cintanya sahabat datang Kanjeng Nabi sehingga hatinya dibuka, sehingga busul kalayan Allah, sehingga para sahabat naik dikir menentok cukup. Sebab apa? Hatinya ini dibuka karena cinta karo Kanjeng Nabi. Naik mongkene kali mendo dikir kok meneng ya turu. Sebab apa? Sebab hatinya ini kumis orang dibuka tapi ditutup. Angger lagi urung sembahyang, ya Allah, goleti kacamata, goleti orang ketemu bareng takbir Allahu Akbar, kacamatanya ketemu. Malah agi sembahyang, anak lembut nyokop, anak ninggon kuping moni, kerasa apa Rabu? Malah kadang bisa ngerendengi kalau tanggane lagi sholat. Allahu Akbar, tanggane nangis. Gerdengi kayak mesti dicopot de nakali nih tanggane. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mengkoh kapan-kapan terbalas. Maliki yaumiddin. Kayak pancen tangga sing sebelah kayak jan nakale pol. Oh bocah nangis, mama minta roti. Iya karena butuh, iya karena stangin. Anaknya peneng. Bu, kita niku jauh karo Gusti Allah, jauh kalayan para sahabat. Nalika sahabat sauban kangen karo Kanjeng Nabi, niku hatinya niku resah, gelisah, mukane pucat, sehingga tetegur dening Rasulullah. Wahai sahabat sauban, mengapa engkau tidak gairah? Apakah engkau kurang makan? Apakah engkau kurang minum? Apa engkau tidak kebagian seneng? Anu buri ya Allah bagian bora. Anu jatahnya jadi panitia sewu. Ujungnya sewu 500. Sing 500 orang keduman. Tapi ganjaran sing paling gede niku sing padang lemprak ning buri gae. Ganjaran yang paling gede. Mulanya lungguh sing paling dicintai ning Gusti Allah niku lungguh kaya dene wong Sinda. Tapi lungguh sing disenengi nang setan melonjorakan sikil. Sahabat sampai matur ya Rasulullah, nek kulo kangen tengalan dunia niki bisa menatap wajah engkau, nek kulo kangen karo panjenengan bisa salaman, tetapi nalika berpisah upaminipun kulo pun seda, kulo diriputakan teng surga, teng suarga, mungkin suarga nek kelas emperan, panjenengan suarga nek kelas VIP. Akhirnya temurun ayat wa man yuti illa wa rasul, sapa wonge sing taat karo Gusti Allah lan utusane Gusti Allah benjang arep tetange akan bareng-bareng karo para nabi. Mulane Bu bersyukur kita sing dadi umat Kanjeng Nabi. Nalika Kanjeng Nabi arep sedat roh sampun dumugi teng dada, Kanjeng Nabi miterang dateng malaikat Mizrail. Ibu, Bu, umatnya Kanjeng Nabi niku umure orang adoh karo Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi ngendikaken, "Umru umati baina umri." Umur umatku orang adoh sekang Kanjeng Nabi. Nek umure Kanjeng Nabi semitak 3 taun, sing seniki umure semitak 2 taun punjul 11 bulan. Berarti gari 11. Nek kita lan panjenengan sing seniki umure 50 taun arep deparingi umur 70 tahun, berarti gari 10 tahun. Sing senike umure 55 tahun, nek arep deparingi umur 70 tahun, berarti gari 5 tahun. Nek sing senike umure 50 tahun, arep deparingi umur 70 tahun, berarti gari 20 tahun. Inyong Sahmad seniki umure 47 tahun, nek arep deparingi umur 90 tahun. Bu, mulane kalimah sing bisa meredakan aktivitas kehidupan manusia niku namung kalimah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nalika ning masjid ana pengumuman,
Inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Naturi pirso dene sampeyan nggo contoh. Sahmat maning. Ingung ya sing kepengin urip. Si mandan tua sampeyan nggo contoh. Kape arep ditinggal lunga Pak Bu. 21 tembakan salvo tidak akan menjadikan mungkar nangkir menjadi panik. Dua truk karangan bunga duka cita masing-masing akan kembali menjadi onggokan sampah. Dua pasukan pengawal kehormatan masing-masing akan kembali ke asrama Bu. Singiringi namung tiko sepindah nyalihi keluargane. Nomor loro wa malihi hartane. Nomor telune wa amalihi amale. Nyalihi keluargane hartane arep bali kabeh Pak Bu. Sing maune ibune duwe klambi pirang-pirang klambi. Ya Allah numpuk tundung ngemben arep ditinggal lunga. Bapake sing duwe bojo anyu banget. Nalika bojone seda bapak emak nangis napa mboten? Nek istrine meninggal nangis napa mboten Pak? Nangis tapi yang nangis mata kanan, yang kiri sambil melirik mana gantinya. Udah nengok orang seneng karo wong lanang kuwi kaya kowe. Kesetiaane esih kalah ning wong wadon. Nek wong wadon ditinggal suami rela menjaga bertahun-tahun ya Bu. Sebaban ora payu. Bulannya gerbili bojo aja kayunan Pak repot bapak kena nembe mati ya Allah kena sedita ngisi anak sih ngintik-ngintik mulanya tulung Pak gawe figura dan tulisi gini kok berbapak kena mati gampang tulisi enak zamanku toh karo gemuju kok terpasang jenengan mati kok buka kaya gue kemutan bulannya anak bongnikum bis mati bareng mati jenazahnya dilangkai wong sing bertasya bingung Pak kenang apa ini jenazahnya bojone dilangkai iya kemien NGS urip bojone tau ngomong nek arep nikah maning langkai dulu pajak saya waktu ini dilangkai Pak Bu Bapak jadi kita lampan jenengan menabi sampun seda tidak ada yang kita bayangkan. Tetapi Pak Bunek warga Nahdlatul Ulama esi dipikiraken nanti tekan pitung dina esi diselameti panjenengan di sumare esi anak sing ngirimi tahlil mulane tulung Pak Bu anak-anak kita dipondokaken aja mikir mengpangger dipondokaken mangan apa jajal ngene panjenengan duwe anak wadon ayu banget dilamar ning santri melarat tapi pinter ngaji boneng ireng cingit dhuwur lancir ana wong lain mbek kontal siji wonge gedhe dhuwur irunge wangir tapi ora teye ngaji gedonge maklum-maklum mobile kincrong-kincrong angger paning tak kerton angger madang tak kercepon milih pundi Bu milih sing sugih apa sing melarat pinter ngaji santri sugih pinter ngaji mulanya germilik mantu detes dingin teyeng perjanjian apa ora teyeng yasinan apa ora teyeng yalal waton apa ora oh yalal waton kok apal yalal waton kok santri kok sarungan kok gondol ora apa-apa tanpa baik selamat Pak mari dinding dan dinding-dinding ya nyalal waton orang dua-duita ya nyalal waton aman bulan anggar milik mantu pilih si cici tanya genjengan rebanahan engkau mertua lanang karo waton lagi tukar di genjengi Bu sedikit muncul sing kaya niku Pak Islam anyaran panjenengan kelambiannya ora apa-apa kubluk anyar ora apa-apa tapi aja Islam sing anyaran Pak. Nek anak-anak kita kepengin selamat steril saking faham salafi dan wahabi anak-anak kita kudu dipondokaken jenengan kok ngerti salah Pak? Masih urip apa ora?
jenengan ngerti salak? Salak ana sing kecut, ana sing sepet. Nek salak sing kecut kepengin legi, syaraté salaké kudu dipondhokaken, jenenge salak. Bocah sing isih sepet, bojoé sing sepet pondhokaken, Pak. Rata-rata istri di zaman sekarang niku lebih banyak membahagiakan suami orang. Kenapa mboten? Orang membahagiakan suami orang kepiwe nek arep kondangan dandan apa mboten dandan nganggo klambi sing paling apik sing urung tau degone menungsa. Wong wadon niku kaya ngene. Dempulane anggere kondangan suwene bolak tek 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 ana pura ana bagian nak limun degone kabeh. Tapi kena apa ngerti ngomak anggo daster becangiane garis siji. Ya Pak ora usah gemuyu lah nyata iki. Nyuk yang ngingu siji kok. Ardemek batuke mambu remeson, becekane mambu fresker, nggon batuk deso ki salon pas, sing kiwe salon sing ora pas. Mulane ra maner nambung bingung ndi nggo sini. Mulane tulung nek wong wadon arep kepengin mlebu surga gampang sarane apa golek trido suami. Nggih Bu. Arep nganggo klambi, ya klambi sing disenangi suami. Masak ya masakan sing disenangi suami. Syukur nek bapake lagi mam, lagi dahar deladeni. Nggih, dijejeri. Dijejeri kaya niki ganjaran kalau mematahkan ya Allah. Wong sing masak kesel-kesel beru nicipi acar. Papa anake den muti, papa. Gelem jajan kaya niku kok ganjaran. Mulane nek bapake lagi turu, istri gelem memandang suami niku ganjaran. Kirmahan penyanyi. Suami nek lagi turu kok dipandang niku ganjaran, Bu. Nggih. Ora apa-apa jurna wong bocah ya nangis. Jurna. Nggih. Ayo jaluk cilok aja nggih. Bun, mboten usah anu. Angger wong tuwa ngro-ngro kaya iki lara koru. Bu. Dadi angger suamine lagi sare dipandang syukur gelem nganggo baterai. Don sori sekan dhuwur tekan ngisor ya Allah. Pak Ritela tambah tua tambah orang genah ya. Ganjaran niku luar biasa. Mulane nyong anggrak turu nyong selalu pesen karo istri dan tercinta. Nyong boleh manggilkan yang. Nyong gerakin nyong kok esi yang. Kok sing arep padha narep kepleset pe hati-hati yang. Yang emet tuh. Kok lagi apel. Nggih, ngresi nong. Arep ngentut ben ditahan. Yen apa mboten disubal karo tungkak bete lakoni ora rapat berbet sedikit duwi maaf ya mbak saya kentut si wadon ben mekot-mekot ah gak apa-apa mas wong kentutnya bau duren montong mase niku mesti wonten ya niku angger lagi dipandang lan ibune tulung Bu angger masak ya masakan yang disenangi suami ya Bu ya Ibu aja masak sekarang pedewek kangkung terong ya ramane lemburu kayak gitu melasi ya pak untuk beurip ya pak ya tapi nyuripuripan ulangnya angger mari bojo kudu khusnudon ramane nyong lah aja lah bojo nyong payah nang apa sih lah lemes dedes kayak kae sedelam lengos ya akhirnya lemes dedes temenan tapi ngomong lah bojo nyong lah kamase nyong jan akas rosak mau apa-apa demek, denyek Riko bener lu denyek mengko rosak, pokoknya udah mau nak rosak kayaknya ini mungkin Bu Ibu mulanya cinta kita dibuktikan karo kanjeng kanjeng Nabi nalika ruh niku sambung dumgi teng dada nek rasa sakit pahitnya getirnya sakaratul maut niku larane kaya niki cukup diriku yang merasakan umate nyong wis ora usah rasakan niku pun ditangku panjangkan wong sakaratul maut niku enggane dinumi banyu segara walau kana zubatil bahri umruke banyu segara nggo nginum nggo ngobati wong pedihnya sakaratul maut niku niscaya rasa pedihnya sakaratul maut niku dereng ical Pak Bu, bulannya ngerti gitu, seneng maca solawat Bu, insya Allah kuburannya wong sing seneng maca solawat
akan tembus karo kuburane Kanjeng Nabi. Mulane ya Allah, bocah-bocah sing pada dipondhokaken insya Allah selamat dunia akhirat ya Allahumma. Mulane angger sing duwe orang duwe biaya nggih pondok orang duwe biaya teng pondoke kula gratisaken total. Nggih, dadi anger mondok ning nggone nyong termasuk makan minum biaya kabeh gratis total orang ana donature anu pribadi. Lah kowe duit sekang ndi Pak Sahmad? Kowe duit anggere oleh pengajian nggo para santri separo termasuk oleh sekang kene mengko. Terus sing gemuyu nang apa? Tapi lho iya nyentos sudah ngomong. Lah wong nyong tahu-tahu disalami amplop kosong be tahu. Tahu malah panitiane kelalen nyong wis ninggo tengah-tengah dalan dan telepon Pak Kyai pabunten amplope kelalen jadi monggo aja nganti kok nganti kelalen akhirnya doyo kapen begitu doyo kapen gabungan panitia nu gugup dilalah gerakap-gerakap sarungan tok ora katokan pamburane Kyai iki amplope kantun teng celamak celanane mboten denggo inandahi tapi mau ceramah kaya apa pidato kaya niki pengajian kaya niki kiai ceramah ngarep-arep amplop niku dosa Pak. Tapi lebih dosa maning nek ngundang kiai orang amplop. Loh akhirnya niku bocah seket niku kabeh makan gratis Pak. Tetapi kulo anak nembe siji, kulo anaknya nembe siji, alhamdulillah bojo ya siji, nembe siji alhamdulillah mobilnya nyong wis papat rodane niku anake nyong tek pondokaken Pak sebab nek sekedar kula mulang kitab Fathul Kharib Fathul Wahab Fathul Mungin Inanatut Thalibin Ihya Ulumuddin Tafsir Jalalain Jurmiyah Ngimriti Alfiyah Ibnu Malik kula saged. Tapi sing ora bisa nyapi karo HP Pak. Seniki godaan yang paling berat anak-anak kita dihadapkan kalanya teknologi. Di satu sisi teknologi sangat positif, tetapi di satu sisi sangat banyak mandorotnya Pak. Mulanya tulung anak-anak kita kondo filter karo ilmu agak. Kon pada ngaji sing anak sana dewaus dengan tiga kenteng Pak Kades. Sanat kuwi maksudnya sing ana silsilahe sing genah anak gurun gurune tek pondokaken wong seniki kan beda karo gemien gemien urung ana lampu listrik ya Pak ya tapi bocah pada sergap ngaji wayahe gripis oleh ngaji rambatan terus tembok tekan gone kiai kelasane teles ore ngaji karo ndot dodok bari ngumah ngusap piring ngusap sendok karya ngasing dek plok. Seniki ya Allah wis ana lampu listrik bar maghrib bocah iso ora pada gelem ngaji lawan masjid pada ngunci wong tuane mati ya sinane nyambat kiai sing kaplak-kaplak senengane tongkrongan ning pinggir gini apa kami anak kita tak pondokaken Pak wong anak nembe siji ya Allah akhirnya ibune nyong gegrebek kepengin tilik kangen. Begitu detini kita beri kadang peneng pondok ni priyati nepol nyong pondok ni ku 10 tahun dari tukang liwet bu nyong orang biaya nyong liwet na bocah rong puluh gue bagi selipur maksudnya sing bagian siji gue nyong nyong orang udu beras lah begitu teng berika ni ku dong kemenangan ya Allah lagi maning tampah mereka ngerti tampah lah nyong desa mas orang ngerti tampah. Begitu tampak sebenarnya ditumpuk bocah puluhan lagi pada mambar lalu jangan terong putih melik-lik orang abad ini babar belas ibu nyong langsung apa ngambek ngambek we bahasa Inggrisnya mean the jengelin begitu ngambek balik rumah ya Allah yang bis jamaah ulang santri tak diiki lagi turun ngangkep-ngangkep nangis Pak Bu peruh anaknya mam kaya niku akhirnya kulo takon dinda sayang mengapa engkau meneteskan air mata
nyokanya kue romantis. Terus bojone kula menjawab, abah, bojone nyong nyeluk nyong abah, ngeri kata abuh. Abah, bagaimana tidak menangis abah? Anak baru satu-satunya, di rumah makan apa saja kecukupan, biasa labuhnya jangan. Bukan oke jengkel kan bahasanya campuran. Labuh beberapa labuh, ada ayam goreng, ayam geprek, ayam bebek. Tetapi di sana hanya satu macam labuh, jangan terong saja, itu tidak ada temannya. Saya sakit hati abah. Terus ngomong, Dinda, jangan sakit hati Dinda. Iya, bapaknya tidak melahirkan. Iya, saya ngerti, nyong orang lahirakan, tapi kan nyong milu udu. Saya sakit hati, abah. Saya jawab, sekarang biarkan anak-anak kita prihatin, Pak. Lebih baik sedikit berkorban daripada suatu saat menjadi korban, Pak. Bu, udah nengkong sing mondok, insya Allah bahagia. Mergo kurang solawat, ing akhire uripe ora nikmat, gampang kecekur maksiat, uripe dadi tersesat. Gue sarang-sarang, mer satu dua tiga. Kayaknya nyong wis melit-melit ini nyong wis mbundang abah banget loh. Mau tangan kawak-kawak. Mer, jadi nyong kayak nutan gemen lagi sekolah TK Pak Camat. Guru nyong kan wadon. Niku kan nganggo rok mini semene. Niku muridnya kan gede-gede bangsa nyong. Gue gak nyanyi kayak gini. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Dan nyong seneng banget mbok. Ini jujur baik mbok. Merkodo kurang solawat, ing akhire uripe ora nikmat, gampang kecekur maksiat, uripe dadi tersesat, sing tak jaluk kening koncoku. Wong kalimendo, ayo podo ngakeno solawatmu, supaya tentrem atimu, selamat dunyo akhiratmu. Tepuk-tepuk peko solawat. Muhammad. Monggo sarang-sarang kita doa nggih Pak Bu. Ingkang rawuh teng mriki ya Allah, sedaya hajat lan tujuanipun dipun kabulaken Allahumma.
ingkang kagungan penyakit, moga-moga penyakit enggal mantu nopo gumah. Yang betos petani, moga-moga tandurane waras selamat, panen ingkang kata halal lan berkah Allah gumah. Ingkang kagungan putra lan putri, dipun paringana putra lan putri ingkang solih lan solihah Allah gumah. Yang betos pedagang, moga-moga dagangane laris Allah gumah. Ingkang betos operator sound system, moga-moga khas sound system laris Allah gumah. Ingkang grup nada dan dakwah, moga-moga nada dan dakwah apa mau jenenge moga laris nggih. Halo Guma, amin. Mungkin ibu bapak kabulo menabi tawasul dumateng poro ambiya dumateng poro aulia kabulo kendel sahabat taris ibu bapak ngangkat astakali ya Allah kanti rahasianipun surat al-fatihah kanti keagunganipun surat al-fatihah sekataipun tiang kang hadir wonten ing mriki hajatipun mungkin dipun kretek nggih Pak Bu sing toya netek sing butuh dipun adep sebab setiap air yang dibacakan ayat-ayatipun Allah badhe mengkristal mengandung energi positif saged ngobati berbagai macam penyakit sedaya hajat lan tujuanipun dipun kabulaken dening Gusti Allah sing toya ne sing butuh sing disentuh ora usah goleki maning sebab jatah panitia namung setunggal. Mungkin Fatihah sing terakhir sasamunipun kawula kendel teng lafal wa iya kana stangin debolan baleni ping 11. Lesan ngucapaken lafal wa iya kana stangin hatine ngrentek apa hajate aja keseron ngisi-ngisi nangge Pak Bu. La hadratin Nabiil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ila khadrati sayyidina Ibrahim wa ala khadrati sayyidina Dawud wa ala khadrati sayyidina Yusuf Shah Abdul Qadir Al-Jilani wa Shah Abdul Hasan Asadiri wa Shah Muhammad Bahuddin wa ila ruhi kaji Mustalih Badawi wa ila ruhi kaji Hasbullah Badawi wa ila ruhi kaji Zuhud Muson wa ila ruhi Mbah Badawi Hanafi wa Syekhikin Upagraji wa Syekh Mancuari Umar bin Muhammad Isad Umar Sohibi Adili Jajah Radiyallahu Anhum wa Sulih Mafri Masribati Mali Silsilatihim wal Akhidina Minhum wa ila Khadrati Bakhulil Bangkalan wa ila ruhi kaji Hashim Ashari wa ila ruhi kaji Wahab Hasbullah wa ila ruhi kaji Bisri Samsuri wa ila ruhi Abi Bapak Martuji wa ila ruhi Nursol Salihin bin Tarwiyah wa ila ruhi sang kasbi wa zatihi wa ila ruhi kramatirina wa zatihi wa ila ruhi yang asmaruji wa zatihi wa ila ruhi kakumuhail wa zatihi wa ila arwahi ahli koryah Karanggedang lan sedoyo kang babad-babad dusun Karanggedang wa ila arwahi ahli koryah Kalimendo lan sedoyo kang babad-babad dusun Kalimendo wa ila arwahi sedoyo leluhuripun tiyang kang hadir wonten ing menika majlis syai'ulillahi lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسر الفاتحة من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولمقاصدنا لقضاء حوائجنا angkat astani pun nyuwun datang Gusti Allah ya Allah
بِمِيَادِ أَلْفٍ أَلْفٍ بِسِرِّ الْفَاتِحَةِ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ وإياك نستعين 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 اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وسلم على آمين يا الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بجميع الخير والأفضل وتمضي لنا بجميع الحاجات وتطوق لنا بجميع المعاصيات وترفعنا بعند الله درجات وتبلغنا بها صلوات جميلة ولكلك وأبدا الممات وعلى الوسط يبارك وسلم وبارك على الله وفي جميع تسبينا وأقول لهم مدعو سريع بمحبة الله ما يكون يا حميد يا مطيع يا معين يا فعال لما يريد رحمه وتدعو اللهم اغننا بغلالك انا ربك وفي ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين رب لا تدعني فردا ما تدعني رب لا تدعني ذرية طيبة انك سميع الدعاء رب لا تدعني شكرا اللهم اجعلنا واجعل اولادنا من العلماء من العاملين بأكل يكتمون يكتمون منك يا رب اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تطيب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها ومن الجنة والأرواح بهدائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تطيب القلوب وتنفع بعلومه وترتيب هوايته وترفع بدرجاته وتتقى قلبي وتنفع شفاء قلبي وتكرم من باب السعادة والكرامة مع دوات الدكتور بومبالي واصحابي وتلميذي واتباعتي ودرج من اللهم انت محمد مالك وتمام منك وتمام منك وصلي وسلم وبارك على من وصلت ما خلقت ورزقت وما تويت لك بفضلك وبفضل الله بسم الله وبجميل ستر الله وببدن عبد الله وبجانك رب الله وبفضل الله Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas kesalahannya. Sampai jumpa pada acara dan gelombang yang sama. Kalau belum puas ketik rek spasi sah sahmat kirim ke purba lingga boleh ngirim karo gawa. Usikum manamsi bitakwallah walafu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.